Bengi-bengi ning kutha Surakarta ngrungokke jineman Sarkara ora etuk padange rasa malah saya nambah perkara merga pikiranku kang lagi lara. Jan tobat. Sing kurang sing luput apa-apa kurang murah. Biyen tak dol sakniki rega 2.701.000. Ora payu mongko murah ta iki. Murah. Ya, panggung wayang kok, panggung wayang. 2.701.000. Iya. Tak dol, sing ngedol sak untu karo sirahku. Mergo ora payu ya tak dol 260.000 wae mongko lho nek kita gagas. Iki nggo latihan ya sik apik, tur turah penak dinggo wayangan kae lho. Ya turah jos. Mosok ora payu to panggung wayang 200.000 gratis ongkos kirim bisa bayar COD. Kethek lho. Kethek ya kethek akeh lho.